kang bala tumingal campo samya medali ler tatet wileting kodo Koko Prabu Rening Paduka sampun kepareng rawuh langkung rumiyin tinimbang praptanipun Petruk inggih tetep lima sada badhe kula aturaken wonten ngarsa Paduka Koko Prabu Lengleng ramyan ingkang sasangka kuminyan mangrenggara ing puri aduh Yayi kadang kula anem Yayi Prabu ngaturaken ageng panuwun ingkang pepindhan daya-daya Rakanto mintuk pamit wangsul dhateng Ndrawati purnaning ganti menawi Ndrawati sampun purna wiya dening Prada sampun sumilah padhang tetep badhe kula aturaken kunjuk ngarsa Paduka Yayi Prabu nggih sembah kula ingkang nderekaken jengkar Paduka Koko Prabu Werkudara piye iki mau yen ana mugane Kakang Semar banjur piye Siadi melu ngawekani perkara iki awat-awat ana si Petruk kantong bolongat aja nganti gelo rasane ya ngestokke dawuh Janaka metu Bayangto bayangto aku sakti winekno mirama adang anjinaku tetepino karinanggo Gayoe teko
Catae mampu Kira ini mati Sukuan Kamsaru Pengeslan Nuwun sing tanpa upama. Iya. Tan ayo ngunjukake puja-puji syukur ngarsaning dajing murweng dat dene bengi iki wis kepareng padha kumpul ning papan kan endah iki iya lan bawira ning Bulu Putren. Heeh. Waduh. Nane Bapak Lurah ya Pak Kepala Desa lan jajarane kabeh kepangimbali awake dhewe supaya ngaturake kabudayan Lipur kelawan para warga masyarakat ing Putren kene. Iya mak iya. Kaya padatan yen awake dhewe seba marak sowan ana ing wewengkon Nganjuk kene akeh para mirsani kang kepareng padha lenggahan nganti tutuk nok. Iya matur sembah nuwun kang tanpa pepindhan nyatani budaya wayang ora saya ilang ning manasaya Kuncara. Heeh. Waduh. Bengi iki hebat. Papane bawira angine semidit milir. Iya. Angin kuwi arep nembang angin mangidit-ngidit milir. Ayo lagu wajib dhisik. Iya. Pelok barang bersih desa. Iya. Apan iku dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa. Iya. Ngono. Ya di bukane bonang apa buka celuk. Ayo. Bukane, Mas. Oh. Ayo bersih desa Mureato Sukenake ya iki nduk wayang budaya kaya ngene iki mula wayang aja nganti mati. Yen Kabupaten Nganjuk sak kiwa tengene aku percaya umuming Jawa Wetan, Pak. Hebat-hebat nek sasi kaya ngene iki biyo-biyo ora ana piyayi leren seniman seniwati padha ngunduh. Ya syukur nek awake dhewe kali ndongak-ndongake wae. Heeh. Karo nrimo ing pandum. Iya. Wah, iki aku entuk pawarta yen pepundhenku benane Bapak Bupati kepareng rawuh nok. Wah, ora ngerti ya. Ya. Monggo Bapak mbok tindak pepanggungan mriki. Wah.
Matur sembah nuwun monggo semoga tindak panggungan mriki ayo ayo diiringi anu Jawa Wetan dung dung tok dudeng tok tak ayo yo nggih ono eng monggo Bapak. Matur nuwun nggih. Monggo Bapak. Waduh. Nggih matur suwun sanget wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Rahayu rahayu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Yang sama kita hormati, kita banggakan di sini hadir Mbak Upi. Niki sanes nyonya kula ngerti kira nyonya kula. Iki DPR Kapten Nganjuk. Pak Lurah kula nggih hadir kali Pak Inspektur, Pak Asisten, Pak Camat lengkap, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Ki Dalang matur suwun sanget. Nuwun. Selamat datang di Nganjuk. Iya Bapak. Saya hanya satu saja. Selamat merayakan napa nggih? Bersih desa. Bersih desa. Ini luar biasa, Bulu. Tepuk tangan untuk Bulu. Saya ini bisa jadi bupati juga karena SD Bulu Putren. Tepuk tangan untuk SD Bulu Putren. Ki Dalang kula sekolah teng mriki. Wah, Bapak mriki ya. Nggih. Wah, hebat. SD Bulu Putren. Alhamdulillah sekarang lulusan SD Bulu Putren yang luar biasa. Saya 6 tahun sekolah di SD ini dan alhamdulillah sekarang jadi Bupati Kapten Nganjuk. Amin. Dan terima kasih Nyadran Bersih Desa. Semoga bumi Bulu Putren gemah ripah loh Jinawi, masyarakatnya sejahtera, rezekinya banyak dan barokah, dan masyarakatnya sehat walafiat semuanya. Dan untuk Nganjuk dan saya juga mohon doanya jadi pemimpin yang amanah selesai menjabat husnul khotimah. Pun ngoten tok mawon, matur suwun sanget. Monggo. Pripun? Dereng. Mungkin mboten selak mirsani banyak. Lah nopo Bapak anu nembang no nyanyi nopo? Nembang. Pangapunten Bapak Bupati. Menika ingkang diarep-arep masyarakat Bapak Bupati kersa nyekar setunggal lagu napa kalih lagu. Kowe awakmu ngadeg kok. Lah dalem mboten Enten mawon daripada dalem ingkang nyanyi. Injih. Kula sing nyawer mawon. Wah, peng-pengan iki. Alhamdulillah nggih niku berarti Bapak pirsa wonten hukum panggung. Wah. Hukumnya yang lebih kejam lagi karena ini pertunjukan wayang, sawerannya harus lewat pemimpin pertunjukan. Lah dalah. Padahal ilah-ilane teng Nganjuk, lek wonten dalang kersa nampi sawer niku kondur wudunen. Loh. Mboten napa-napa, nek enek sinden dudu sinden Nganjuk gelem nampa saweran ora liwat dalang. Oh. Kenapa niku? Kenapa niku? Rabine. Matur nuwun nggih. Napa Pak? Lagune napa? Mundhut napa? Lagune napa nggih? Nggih. Napa? Lagune napa? Podang. Podang kuning. Mbak Lucy ngatek. Mbak Lucy. Mbak Lucy. Ayo Mbak Lucy ngatek. Disepoti. Anu kalih napa? Langsung jumenglung senengane Lucy. Lucy Brahman saka Jawa Wetan, yayine ayu, Surya pinter, tok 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 tok
ketokung. Ngono wae wur. Sentimen. Padahal pun gangsal taun mboten pinanggih. Ngapunten Bapak Bupati, menika niku Bapak Purba Asmara dosen. Mungkin Dosen sering tengene Nganjuk. Oh, diatur. Winginane dateng Brebeg nggih beliau. Nggih, Pak, Bapak. sekedap melih Nggih, nggih. Sekedap malih jadi. Oh. Pak Bupati dengan SMS. Keren pokoknya nggih. Sekedap malih Nganjuk hari Oh, jadi. Pak oh, hari Bupati jadi. dengan SMS. Lho kok ngerti hari jadine apa? Ya ngerti toh. Bulan apa? Rahasia. Oh, wis kok. Bapak, Nggih. menika wonten mahasiswa isi Surakarta. Nggih. Ditimbali setunggal melih nggih. Oh nggih, monggo saterso. Sinten menika? Putri Putri Antarsari. Mbak Putri. Putri, Nah, ya. kiai saking Klaten. Sindene putri omahe Kosala. Sinden wibawa suarane apik ya kuwi bojone Mas Kamito. Tok. Pokoke nek kepanggih Pak Purba sreneng sing bener pokok sinden. Jos tenan wong sobat. Ayo, Li. Wali diakon ngegekke sisan. Ora. Nggih sepeda meleh. Mboten, Jam. Bapak, pamundutanipun masyarakat menika podang kuning ngaten nggih. Podang kuning. nggih. Ditayubne napa disenterewe? Tayub, Pak Bupati. Jan, kula niku bangga kalih Piyai Nganjuk. Pokoke lek tanggapan mbok keselo teng Nganjuk niku kula remen. Karena Piyai Nganjuk niku pecinta wayang, pecinta keren. campur sari. Nggih, pokoke lek midhangane wayang niku midhangetake lakon. Ngaten nggih ta? Monggo, nilajengaken. Yah, sajak iki ora kanten kabeh. Ora kanten ku nggo dhewe ya. Monggo, sampai bingung Pak Dalange disusu-susukan sore. Monggo. Pak Bupati ya wis bareng Mbak Lucy maju to. Iki wis ngrogoi kantong ngono. Gumunku ki lho wong nuwun sewu asta driji ki lak ora duwe mripat. Iki kok iso nglempit endi sing biru, endi sing abang lho ki iso weruh. Monggo. Monggo. Tepuk tangan rumiyin. Nggih. Sabar nggih Pak, sabar. Inilah bintang kita Lucy Brahma. Ayo. Monggo Mas. Ditayubke. Yo. Ayo dong. Monggo Mbak Putri. Hop, sik hop iki. Sing ngatur aku iki ngene iki nek saweran ora liwat dalan iki ngene. Urung. Ngapunten. Niki wau kan lho, ada aransemen baru. Jadi mau ke Podang Kuning itu lewatnya Gubuk dulu. Ya kan? Karena beli hotel kan mahal. Jadi mau mencari selendang kuning itu. Jangan lewat Gubuk itu ada tulisannya merah. Tondo Suraprawan. Aja liwat Gubuk. Oh ngoten nggih. Nggih. Suraprawan kok njaluk merah. Yen kok yen liwat aku kelingan kesetrum. Esuk So awan ning omah wis ora krasa kalau masih iya. kaluyuran nang goleki sing tak sawang Pak Bupati. Budewan monggo beksa sak dewan nggih.
Ya. Sinten Wibowo. Pemain bulan. Ning lalentase keri. Ayo Lus. Bupati. Mboten napa setunggal melih? Pak, monggo napa? Setunggal melih tanduk napa mboten? Napa? Bubuk asmara. Bubuk asmara. Tenan to. Lho, Pethingan nggih. mboten mriki. Pak Bupati. Nggih. Niki sisteme napa mboten sak lagu sawer, sak lagu sawer? Mboten. Dadi Bapak niku sisteme keri bleng ngoten. Oh, ngaten. Oh, langsung kerupuk. Langsung rekening itu. Langsung. Dalang nggih, sinden nggih. Pak Bupati Nganjuk sembodo. Los dol. Los dol Pak Bupati nggih. Merdeka. Saniki remenane piyai mriki sentere rewe. Lagune gubuk asmara sing damel asing ngoten niku lho. Oh, iya. Aku masih. Wah, iki wis tepat kok Mbak Lucy Brahman dijajari putri iki tepat. Pripun, Pak? Loh, itu kan sinden berwibawa itu. Cocok dengan panjenengan. Lho Mbak Lucy kan sampun reksani ki Mbak. Kula menawi teng Jawa Timur niku anti nek kula anu jumeneng ngenten. Oh, anti nggih. Nggih. Kula dieman-eman ngoten kalih dalange. Ora, kuwi anti ndodok. Nggih, pamundhutane langsung piyai mriki senengane kok das-des satset nggih to. Oh, satset. Kerjanya Pak Bupati satset das-des. Nggih to Pak Dewa. Dan biasane Pak Dewa iki rada ngeten-ngeten lho. Enten Pak Bupati ora kelar obah. Oh. Satset no. Satset ya. Gubuk asmara senter. Satset. Satset. Ayo satset lho. Oh, jane selo blok iki lho. Alon
Kamboyo. Ayo kenongi main kenong. Apa kuwi ya yangmu, Kong? Ayo dadi Lucy dadi Pak Bupati kok beneran kok ya duwe ngon-ngon jaran wedok kaya jaran wedok ora duwe buntut. Kula nggih wisin ngeten niku wedi lek nyapluk Pak Bupati. Pergawe piye mriki ngoten niku terus mengke lek pun mandhep ngepos alon-alon mawon Mas. Ngoten niku. Kuwi sing alon-alon 11 sampean niku. Ade lah. Pak Bupati. Nggih. Niki sisteme pripun? Sisteme borongan. Borongan mboten satu ronde anu mboten. Oh, Pak Bupati kok semlang nek kentekan dhuwit to ya? Mboten. Niki tak tasih wonten undangan 3 wayang kawongan. Oh. Sing mriko mungkin sesuk-sesuk mawon. Pokoke artane dientekke teng putren, pun. Cocok nggih. Pak Bupati, dadi Bapak Purbakan radi awis teng mriki. Nggih, Dadi leres. mumpung pinanggih. Oh, nggih, leres. Oh, dereng mangke panggil terus mesti. Sip. Itulah baru Bupati Nganjuk. Ayo ora bintang tamu neralu si Brahma tak tungane dan deres. Monggo dilanjut Mas. Catetan sajroning ati nyata luntur saya merati aku kowe dadi Apa iki? Pak. Hop. Mandek sik. Iki aku nek enek ngene iki aku kisruh pikirane. Pusing aku. Apa nek aku ya tambah mumet aku lek metu abang-abang iki. Pak. Oh ya apa ngoten niku. Wis. Karo dulur dhewe kok. Wis to. Kok kaya jemeh to, Pak. Ora jemeh to ya. Lha cunduk laris. Halus. Niki kangge Lucy, Wis. kangge kula napa sinden napa mayangkara. Monggo sak kersa. Los pokoke. Repot iki nek monggo. Repot iki. Kamangka kula Ponorogo, Bapak Solo. Repot. Sik to. Nek jeneng tembung monggo kuwi tegese monggo kersa. Nek monggo kersa kuwi tak ora apa-apa. Tak pek ya kene. Nggih, ngoten lah. Ngoten niku lho. Napa? Mboten apa? Kados niku Pak. Pripun, Pak? Monggo lah kalau betul. Lah. Domongi. Putri, engko lek kondur Pak Bupati sampean ning ngisor pundak-undakan ya. Hukum panggung. Lah piye? Oh ya. Lah niki mengke kersane Pak Purba mawon nggih sing nembang. Nggih. Monggo Pak. Catetan. Apa? Iki dadi perkara kaya ngene iki terus kowe iki alun-alun Nganjuk. Wah tambah meleh. Setunggal. oh, nek alun-alun Nganjuk trimah kula wangsulke, Pak. Kula mboten saged, Pak. Nggih. Kretek munengen apal. Lah niku mawon Pak, kretek munengan Pak. Kali langit mendung kutha Ngawi. Nggih, Pak. Kula tak geser yen. Oh, Bapak badhe tindak. Nggih.
Ditenggo kalih anu mengki Matur nuwun, sami kalih napa limbuhanipun. Nggih. Nek nak panjenengan jengkar niku lak mboten mergo kentekan to, Pak. Oh, mboten. Oh, nggih. Wis ampun genahe. Genahe. Guyon ya, Pak nggih. Wah, sehat-sehat. Matur suwun nggih. Mbak Lucy, Napa Bapak? nggih sedaya kemawon matur suwun sanget. Nggih. Ngapunten sanget mbok bilih wonten ingkang kirang prayogi. Nggih. Sugeng dalu wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Oke. warahmatullahi wabarakatuh. Tidak Bapak, matur sembah nuwun merdeka. Merdeka. Sehat selalu Bapak nggih. Kok kertas merdeka nih? Yo contoh warga masyarakat Indonesia. Oh, sewu, mohon izin Iki. Bapak Bupati, kita melantunkan yel-yel untuk panjenengan. Oke, 1 2 3. Nganjuk bangkit. Nganjuk bangkit. Kang Marhen, lanjutkan. Kang Marhen, lanjutkan. Nggih, matur suwun. Terus gendinge, Mak, ayo. Terus ayo. Wah, malah selfie. Lah dos pundi sing nyuwun budewan mengke kula dos Oh, pundi. sik. Dewan itu kan wakil rakyat. Iya betul. Jadi harus menemani rakyat. Bukan begitu. Seperti- Kalau bupati pejabat publik kan Oh, iya. sudah nyawer, wakilnya rakyat kok belum. Dan sudah diwakilkan Pak Lurah. Apakah di panggung ada perwakilan Pak? Ada. Oh, ada. Lurah. Jadi ngeten, dalu niki Ibu Dewan nyengkuryung Nggih, acara nggih. dalu niki kados mekaten. Sukses Bu Dewan nggih. Bapak Bupati Sugeng Tindak, semoga sehat selalu. Nggih. Oke. Iki kok aku ngerasa duit kok ngene kok Umuk. atiku kok mumet ya. Iki nek tak kekke mayang korong, engko engko nek nggo main. Sik. Nek- Contone sing ndi? Loh, Sing gendang? Pak Tuwa. Pak Tuwa ki sing gender kowe. Oh, ngaten. Ora ngono iki ora ngerti to iki, jok kluthuk. Jok kluthuk. Oh iya, jok kluthuk kabeh. Iya, kawe. Kula lenggah nggih Pak Purba. Oh, ndak bisa. Entek lesek. Bar ngene kan masih ada ronde kedua nanti Pak Lurah dan Pak Carik. Ini Pak ada- Lurah ke sini dan Pak mungkin Lurah. stafnya yang lain. Kalau Pak Lurah sendiri diharapkan oleh teman-teman Mayangkoro dan para presiden dan Mbak Lucy supaya mencapai mencapai apa? mencapai kesepakatan Mencapai bahwa kesepakatan. uang yang dari DPR tadi didistribusikan. Aku ora. Ya. Nggih, kurang sak trit. Juan sak cerit terus ke. Wah, Mbak Lucy ki pinter ya. Wong kok ya titene kaya ngono gur kurang sak cerit kok ya eling lho. Lah nggih eling kok niku namanya tanggung jawab Romo, gitu. Tanggung jawab. Ya, golek bojo ki sing kaya ngene lho, oleh Mbak Lucy. Dadi gur kurang sak cerite eling. Catatan sajroning Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pun selesai tugas dan amanah kita. Kula lenggah nggih Mbak Kat Lucy. sore awake dhewe ra tenang. Dioyak-oyak Pak MC. Karena Pak MC juga bertugas malam hari ini gitu. Di mana? Wow. Oh. Pak Bupati karena mau pindah gitu Oh, iya, lah. Pak Dalam tasik caturan lah, tasik limbuk medal masa kok langsung sambutan kan nggih mboten nggih. Terus dalam bau matur ngaten. Sak menika sampun tugas kula sampun kula aturaken. Nggih, arta kula nggih badhe kula aturaken wangsul nyoyan dian. Iki marake pusing. Sajake marai umuk ngaten. Untung Nggih. nek ora nek pego. Apa? Pun ngono to. Piye? Das pundi? Untung nek bojoku Oh alah. Lah nggih kula mangke batin. Biasane kan garwa niku nderek. Kok sakniki mboten nate nderek wonten napa? alah lah badhe pinanggih panjenengan kok dadak nggo bojo. Tapi alhamdulillah lho nggih, Nggih. Bapak Purba niku piyayine awet timur, berkarisma, Amin, piyayine amin. bagus, Wong wayangane sae. jare 5 tahun ora ketemu kok ya oleh mu ngitung lho gumun aku. Hitung to,
lho aku jane kula angen-angen. Sing dangu atau pinanggih iki jenengan kalih Mas Tantut. Niku wapang sanget estu. Oh, lah kowe aja ngrasani kae kuwi wis enek Pajero. Gapero kuwi. Tengah kuwi lho. Nggih Mbak, wah dan luar biasa. Ning panjenengan ngantek engko sih pokoke. Oh nggih. Apa angine gede ora masalah pancen kota angin. Kula panjenengan atus goro-goro. Oh iya oh sip luar biasa. Isune limbukan kondur pun kula dugi goro-goro. Iya wah. Nggih to, wedi lek kualat karo dalane. Ya ora nek bar limbukan kondur ya kondur ya. Aja pekewo. Mboten enten pekewo lek Lucy Brahman teng mriki niku wak nderek sinten-sinten nggih ngantos dugi goro-goro. Kecuali malam Senin. Lek malam Senin niku kula mesti nyuwun antrian dhisik dhewe karena diwajibkan pagi hari kita apel. Oh gitu. Pagi bobo pegawai negeri teladan ngene iki. Dadi senajan bengi glidek ning esuke tetep ngantor. Kewajiban, ngabdi niku kewajiban gitu. Kalau di top. malam kita kewajiban kalih golek sang urip. Ya. Bapak monggo dilajengaken pagelaranipun panjenengan napa sinten? Lho, karo panjenengan sik. Oke nggih. Eman-eman mboten dikenali kalih piyai nganjuk mriki. Nggih. Niki to kanca-kanca to. Iya, sing Mbak Dian, iki sing teng mriki terus saking bundi. Saking Solo, Magetan. Nggih kok ditepakne ke nyepeng mik ngoten to ya. Abene nggih ngoten niku ya wis ceklen-ceklen. Mboten apa-apa, Mak. Mboten apa-apa. Piyai nganjuk niku sekecok kok. Iya sapa Mbak Dian iki Dian sapa? Dian Munasiroh. Kira diantemi. Ora kok. Lah biasanya mesti ra tau kebener lho jenengan lek jeneng. Iki Dian Nuswantara. Dian Nuswantara. Asmane saya nggih. Sapa Mbong? Dian Munasiroh. Ya Allah. Pleset kaya aduh men lho. No. Nuswantara. Saking nggih. Asli Madiun Jawa Timur. Oh, Madiun ku ndi Cahyu? Pilang kenceng. Oh, pilang kenceng. Nggih, sing kenceng-kenceng Piyai Madiun iku sing kenceng-kenceng ngeten iki nggih. Lah wong kirang kenceng kok ya mbok pek ndek ben. Kowe golek sing kenceng. Napa lho niku? Lho kok Monggo, klerek selajengipun. kirang kenceng wis, Mbak. Aku Iya. selewen ngene. Cekel meke ya. Mbak Kayone. Cantik nian ya. Oh, Piyai ngapa? Saka ngapak saka Oh, kulan. Piyai ngapa? Nggih. Yai saka kulan. Oh, Saka kulon kono. Kulan. Sing gawene obong-obong congor. Iya, berpercaya rudut. Sampean bagiannya Piyai nganjuk sesuai dengan bahasamu. Iya. Wilujeng dalu, Bapak Ibu. Terus omong sing aki. Pak is apal lho. Epek-epek meletek dewek. Napane sing meletek, Pak? Nggih, perkenalan nggih Kiai ya. Nyong Lydia, Pak, Bu, saking Cilacap. Nggih, ngoten lho, Pak. Wah, ngoten lho. Lah wong sing ditepungi kono kok. Lah, Sik, aku ki urung tancap gas, nek tancap gas engko wah tak sepeli kabeh saknene wong. Mangsane ora. Iki Mbak Lydia weton saka kulon kono, Mbak. Cilacap Banyumas. Dari Cilacap. Heeh. Lajeng Mbak Putri Artaloka. Arta ki dhuwit, loka ki nggon dhuwit. oh nggih. Nggon nganakke dhuwit. Mbak Putri. Ketemu Lucy. Selajengipun Mbak Uul Hasanah niku putri saking Trenggalek. Niku nggih Mbak Uul saking Trenggalek niku putrane Pak Sali. Asale saka Galek. Seto, wong tiboki kok. Lho, Pak Mbak Uul putrane Pak Sali. asline saka Galek. Bar iki yo tibone. Iya engko anggere apa-apa mbok kat aku kok. Nggih, Ora mboten. krono kok dikat. Kae sing kari dhewe. Sampeyan ngerti ora? Kae bojone Sapa? Rio Penangsang. Ning toprak lho ya. Urung duwe bojo 22 tahun kok. Nika sing nurunke ratu-ratu tanah Jawa. Nika Kang Aji Pandingan ngoten. Nggih, ya wis tak takoni wae wong. Wong ya wis mbok buka. Pomo, urung mbok buka ya ora tak anu. Ini lho Mbak Lucy teman-teman dari Mayangkara Group. Ya. New Mayangkara, mboten New Sekar Gadung, New Mayangkara. Ternyata beliau juga pengen naik YouTube. Wah iya harus dong.
Ada rampak sinden dan segalanya. Nih, iki men ngancani ayo Dian karo si nggih no. Lydia. Lydia. Yuk ngadeg ayo. Boten disepoti? Sepote. Ayo putri sing nyepoti su putri no, yo putri. Putri, ya. Putri. Sepoti. Ya, apa Put? Ayo. Pada hari Minggu keturut ayah dan hutan, naik depan istimewa ku duduk di muka, ku duduk samping Pak Kusim yang sedang bekerja, Gali kuda supaya baik jalannya. Pada hari Minggu kuwi senengane mudin. Hari Minggu kok senengane mudin. Wis jane ora gathok. Putri Kanda, apik iki ngene iki. Hari Minggu untuk turut ayah ke kota, naik delman istimewa ku duduk di muka, ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja, mengendali kuda supaya baik jalannya. Tuki tadi senengane mudin. Apal tarik apal lo, apal lo, loro lo. Nah, Lydia dan Dian. Iya, Pak. D2. D2. Nah, Lydia dan Dian sama-sama D-nya. Luar biasa. Yang satunya itu kayak Langsing. pergiwo. Pergi, Bu. Yang satu? Pergi mandi. Aduh, luar biasa. Yang ini ki cantik-cantik. Kok enggak di atas? Nek di bawah itu dekat penggirong. Najis mugolado. Beto, nyon sewu padahal najis mugol ado lek dikirik lho. Hah? Apa? Sikile Dian kuwi sing najis mugolado. Lah iki berarti midak pipi sekirek no, lek najis mugol Oh ado. gitu. Nggih. Oh, jadi air liurnya yang najis. Ono air liurnya. Berarti jenengan menganggap yang baju putih semuanya kayak Piyayi keraton. Yogane lho bagus-bagus kaya ngene. Ning ngisor tak rumokne kuwi yoga kaya Anoman ngono ki. Jenengan niku. Ya mayang koro kok ya. Ayo wah. Nggih, nembang ya Mbak Lucy ya. Sing monggo-monggo. Lan mirengke terengko nek jaranan senderewe panjenengan meneh sing joget. Nganti sak dadine. Mboten dadi niki. Diombeni apa pun nak dadi. Nggonku ki biasane nek sing ora iso dadi kuwi iki wis nyanggone dukun bayi, adahe bayi dilih nyang cengel. Wis ora dadi. Ayo nembang, ayo. Mbak Lydia, ayo. Sing gabrak. Kragenan apa? Oh, ndak no. Napa, Pak? Kulonan no. Ini sing etanan wis sekarang kulonan no Mbak Lydia. Oh, nggih. Napa, Pak? Bawa, ayo. Bandung. Ayo. Wah, angine. Sabar. Mas. Yo, gambang, rebab. Balik kali kencing.